Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Wa ma tilka biyaminika ya Musa Qala hiya 'ashaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha siratahal ula. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatinal kubra idhab ila fir'auna innahu tagha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna 'alaika marratan ukhra wa ma tilka biyaminika ya Musa. Niki dawuh Allah teng Nabi Musa, pertanyaanipun. Wa mau te apa tilka iku mengkono-mengkono perkara kainatun ingkang tetep biyaminika ana ing tangan tengen sira ya Musa hi Musa. Al istifhamu te istifham li takriri krana takrir, krana netepno hukum. Liya tarot taba supaya dadi kasusun nggih, dadi terpondasikan tersusun alih ing atase hadal istifham apa al mukjizat mukjizat fiha ing dalem matilka biyaminika. Kala matur sapa Nabi Musa, hiya utawi ma biyamini sing teng tangan kula niku asaya iku tongkat ingsun. Atawakka kang gawe tetanggenan ingsun. Aktamidu tegese gawe cecekelan ingsun alaiha ing atase asa. Indal wusu binalikane melompat, misale melompat lembah wal masyi lan mlaku. Wa usulan iso ngrontokno ingsun akhbitu tegese ngrontokno ingsun waraqas sajari ing dadaunane wit-witan. Biha kelan asoya lias kuto supaya jatuh apa warakus sajar ala hunami ing atase wedhus ingsun fatak kuluhu mongko mangan apa hunami hu ing warakus sajar waliya fiha ma'aribu ukhra waliya lan iku tetep wedhe ingsun fiha ing dalem asoya ma'aribu te pira-pira kepentingan jam'u makribatin musallasar ay khawaiju tegese pira-pira kepentingan ukhra ingkang liya kahamli zadi kaya dene nggawa sangu nggawa bekal wasaka ilan nggawa minuman nggawa ombenan watar bil hawami lan nolak kewan sing melata zada nambahi sapa Nabi Musa fil jawab ing dalan jawab bayana hajatihi krana jelasno hajat-hajate Nabi Musa biha kelan aso qala dawuh sapa Allah taala alqiha ya Musa alqi numibana sira ha ing aso kaya Musa Fa'alqaha mongko numibana sapa Allah ha ing asa fa'alqaha mongko numibana sapa Musa ha ing asa huwe fa idzan mongko nalikane ilqa ya te asa iku hayatun iku dadi ula su'banun tegese bener-bener dadi ula azimun ingkang gedhe tas'a ingkang lumaku apa hayah tamsi tegese lumaku apa hayah ala batniha ing atase wetenge hayah sarian halawan cepet kasur atil subani kaya dene cepete ula as-saghir ingkang cilik al musamma kang den arani biljan iklan istilah aljan maknane napa ula cilik al mu'abbari kang den gawe tembung apa bihi aljan fiha ing dalem masalah ikilah hayyah fi ayatin ukhra ing dalem ayat sing liya qala dawuh sapa Allah taala khudha wala takhaf khud ngalapo sira ha ing asoka wala takhaf lan aja wedi sira minha saking utawa khud ngalapo sira ha ing hayyah sakniki mun dadi ula wala takhaf lan aja wedi sira minha saking hayyah sanu'iduha bakal balen ingsun ha ing al-hayyah sirataha ing keadaanane al-hayyah mansubun binas il khafid ai ila halati yatikse maring keadaane al-hayyah al-ula ingkang pertama fa adkhala mung lebokno sapa Nabi Musa ya dahu ing tangane Nabi Musa fi famiha ing dalem mulute hayyah fa'adat mengko dadi apa hayyah hasan khali dadi tongkat meneh
Wa tabayyana lan dadi jelas apa annamo di al-idkhali sak temene subhanallah panggonane mlebu niku lho maksude mulute ula niku mau di umaskiha iku panggonan cekelane hayyah Pak bena subbataiha antarane mulut lorone hayyah wa uriyalan den kinawarna apa dalika Musa alaihissalam li Allah supaya ora kaget sapa Musa idzang qalabat nalikane bener-bener dadi apa asahu hayatan hale dadi ula lada fir'auna ana ing ngarepe Fir'aun. Wadmun lan ngumpulna sira yadaka ing tangan sira alimna ingkang tengen bi maknal kafi la janahika maring lambung sira jam bikal aisar tegese lambung sing kiwa tahtal adud ana ngisore bau ilal ibti tumeka maring ketek maring kelek wong Jawa wa akhrijha lan ngetokna sira ha ing yat takhrus mongko metu apa yat khilafa mahali sulayane perkara kanat kang ana apa yat alih ing atase memnal udmati saking lara penyakit. Bedo ahale putih min wirisuin klan krana unsur tanpa penyakit barosen tegese putih ora krana penyakit baros. Tudi ingkang madangi apa yat kasua isamsi ka dene sinare srengenge. Tausa ingkang iso napa nggih iso menyilaukan apa ikilah su'a usamsi albasara ing pandangan. Ayatan hale dadi ayat ukhra ingkang liya. Wa ya tidawu ayat ukhra wa bedo alan dawuh bedo halani ku dadi hal karone min dhamiri takhrus saking dhamiri lafat takhrus linuriyaka min ayatinal kubra linuriya supaya meruhna sapa ingsun ka ing sira biha kelawan ikilah kejadian mukjizat nih idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika mengkon-mengkono kabeh idhariya krana ngetokno mukjizat min ayatinal kubra sange ayat-ayat ingsun sing gedhe sing agung ayil uzma tegese ayat sing agung ala risalatika ing atase keutusane sira Musa wa idza rajala nalikane ngersakno sapa Nabi Musa audaha ing baline alyat ila halatiha maring keadaane alyat alula ingkang pertama dhammaha mengko ngumpulna sapa Musa ing yat ila janahi tumeka maring lambunge Musa kama taqaddam wa akhrajha lan ngetono sapa Musa ing yat idza budala sira Musa rasulan khalid dadi rasul ila fir'auna maring fir'aun wa man lan wong mau kang sertane fir'aun innahu sak temne fir'aun utawa iku lacut sapa fir'aun jawaza tegese ngliwati batas sapa fir'aun al hadda ing batas kemanusiaan ing batas kehambaan fi kufri ing dalem kekafirane fir'aun ila di'air ilahiyah maring ngaku-ngaku dadi pangeran kala dawuh sapa Nabi Musa rabbi shrah li sadri rabbi do pangeran ingsun isyrah kula aturi melapangkan panjenengan limar ingsun sadri ing dodo ingsun wasi'hu tegese nglapangno jenengan hu ing sadri li tahammulir risalati krana nggawa risalah wasir lan kula aturi gampangno panjenengan sahil tegese kula aturi gampangno panjenengan limar ingsun ampi ing urusan ingsun liubali wa supaya nyampekno sapa ingsun ha ing risalati wahlul lan kula aturi ngudari panjenengan uqdatan ing bundelan ing kesulitan min lisani sanging lisan ingsun hadasat kang timbul apa uqdah min ikhtiraqihi saking kobonge Nabi Musa bijam rotin kelawan wawa wadhaha kang nyalano sapa Musa ing jamroh bifihi ana ing mulute Musa wa halate Musa sahirun wijak cilik yafqahu qali supaya paham sapa Fir'aun wa qaumuh yafahamu tegese paham sapa Fir'aun wa qaumuh qauli ing pengucap ingsun inda tabligh risalati nalikane nyampekno risalah wasalan kula aturi damel panjenengan limaring ingsun waziron ing pembantu mu'inan tegese pembantu alaiha ing atase risalah min ahli saking keluarga ingsun Haruna damel jenengan ing Nabi Harun dadi waziron li maf'ulun sadene te dawuh Harun dadi maf'ul sani akhir rupane dulur ingsun atfu bayani usdud kula aturi nguwatno panjenengan bihi kelawan akhi asri ing beban ingsun dzahri tegese geger ingsun wa asyrik lan libatno panjenengan hu ing Harun fi amri ing dalem urusan ingsun ayu risalati tegese ing dalem masalah risalah wal filani te fi'il loro ku bisi ghotail amri kelawan sigot lorone amar wal mudhari lan mudhari al maksumi kang den jazmno wa wa ti fi'il jawabu tolak dadi jawabe tolak kainu sabbihaka katsira supaya iso maca tasbih ingsun ka ing panjenengan tasbihan kelan maca tasbih kasiron ingkang akeh wa naskura kalan ngeling panjenengan ka nek ngeling kita ka ing panjenengan zikron kelawan eling kasiron ingkang akeh inna ka sak temene panjenengan kunta kono panjenengan bina kelan kita iku basiron iku dat sing ningali aliman tegese dat sing mirsani fa'an amta mongko paring nikmat panjenengan berisalati kelawan risalah
Kala dawuh sapa Allah, qad utita teman-teman den paringi sira Musa suklaka ing penjalukan sira Musa, ya Musa he Musa. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Walaqad mananna alaika marratan ukhra. Lan teman-teman paring sapa ingsun alaika ing atase sira. Paring nikmat marratan ing siji kejadian utawa ing tempo ukhra ingkang liya. Meniki kula terus akan nggih keterangan sing wingi. Terus tema-tema nubuwah nggih tema-tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Ini sing disebut Quran inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil aktsaral ladzi hum fihi yakhtalifun. Terus boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan konteks-konteks sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani, artinya nggih Abdullah. Terus sakjane sampean ndek anak jeneng Israel nggih sunat, maknane Israel napa? Abdullah. Nah, tapi sampean ndek anak jeneng Israel bayangane Israel yang sekarang sing sudah Zionis nggih, Israel yang sudah napa? Zionis. Kula baleni malih nggih. Ben sampean gak salah paham karena yang bulan kemarin itu ada hujan deras. Kula baleni malih. Sampai harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis, sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel murad dan bihim auladu Yaqub. Wah sampai nak ketemu mahasiswa, cek ketemu pakar, cek ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing murad dan fil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah napa negara. Nak Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Lah nak Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anni faddaltukum napa? Ala. Mulya wong Israel napa? Menang. Tunggale para habaib kados Said Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng nak muni tetep Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong mbah lewat piye walhasil puasa ning Mekah, anak turune diarani Ali Saud. Senegara kaya wae mbuahe diarani Arab Saudi. Akhire sing iso mimpin Arab mu anak turune Saudi. Mane Habab iku mangkel. Mergo pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sareane Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud sak anak turune mul. Lane Habib itu do dikuyo-kuyo ning Mekah. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Lane nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Dadi kaya Indonesia terus diarani Indonesia Soekarno. Untunge kok mboten. Indonesia Soehar. Untunge kok mboten. Ya Indonesia. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, ini ku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi, apa mimpin sekarang ngelang. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane wae mbah-mbah. Padahal podo-podo pantes marisi ra yo. Alir Rasul, utawa zuriat Kanjeng Nabi. Ya tapi dunia nggih ngoten niku. Akhire rata-rata habaib niku pindah teng Iran. Pindah teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman nggih. Yaman niku riyen namine Hadramaut, kota mati. Mergo riyen Yaman kaum Ad nggih. Dados yang diistilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Mulane teng kene Yaman wonten Khalil Nabi Hud wa ila adin akhahum napa? Huda. Terus teng kene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Terus tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nak istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Yaman. Lah niku kila diarani Yaman niku merga sebagian pingirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ra ana sing diarani rukun napa?
Yamani. Niku ngarah ke Yaman. Sebagian kil mengatakan demikian. Lalu Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu Yamanin wal hikmah Yamaniyatun. Dalalah saniki tiang-tiang alim manggen teng Yaman. Kados zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu Yamanin wal hikmah napa? Yamaniyah. Ben sampean ngertos. Sehingga perubahan nama itu punya akibat dalam pola keislaman. Nggih, dalam pola napa? Keislaman. Arab Saudi gada lembaga fatwa ulama sing dulu dipimpin Syekh Abdul Wahab. Kemudian faham itu disebut Wahabi. Ahli sunnah punya pakem mudawwan, mboten pakem hakikat ya, pakem mudawwan yang dibukukan, kemudian pengikutnya disebut ahlu sunnah wal jamaah. Iran Syiah punya pakem imamiyah, yaitu Imam Isna Asyariyah, sing disebut pengikutnya dari Syiah imam. Padahal dawe Ibnu Khaldun pada akhirnya wan nasu ala dini mulukihim. Menusa iku cara beragama karek anut ketuane. Itu sing maring perkara nggih. Lalu kalau wingi mucal teng sarang Jumat sonten niku kula mucal teng sarang cerita. Jika menurut syariat Islam orang disuruh ikut imam, tentu imam kita ini dalam fikih misalnya Imam Syafi'i, dalam tasawuf anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim Al-Junaidi. Karena istilah imam bagi Syiah ya imam-imam itu. Kata Sayyid Ja'far, Sayyid Bakir, Sayyid itu Imam Isna Asyariyah. Begitu juga kalau menurut orang Wahabi ya Syekh Abdul Wahab. Nah, sehingga masalah imamiyah atau harus lewat imam atau khilafah yang lewat imam itu menjadi masalah-masalah politik. Ini ben sampean rontok ngalim tahqiq. Jadi masalah apa? Politik. Meskipun politik kultural tapi tetap menjadi sosial politik, jadi geopolitik. Sekarang banyak orang yang perilakunya itu sangat NU. Salatnya yo kunut, nak salat yo ndredeg wedi pangeran. Istiqomah jamaah 5 waktu. Tapi karena dia tidak ketua NU cabang, tetap sawangane luwih NU sing sedang jabat. Sanajan to rapate jamaah, paham? Padahal cara Mbah Hasyim Asari jek sugeng, Mbah milih niki napa niki, kira-kira Mbah Hasyim ulama mesti milih sing istiqomah jamaah. Kira-kira. Tapi sebuah lembaga itu pasti terstruktur, dan yang punya jabatan struktural tentu yang dianggap lebih punya otoritas menafsirkan mana sing darane NU dan mana yang tidak. Begitu juga lembaga agama. Fatwa MUI tentu lebih heboh timbang fatwane kiai ngalim ning musala sing ditunggoni penceng sithik-sithik. Senajan to jek mutolaah terus. Sing MUI ne ora tau napa? Mutolaah. Tapi kan dia orang ketua majelis ulama. Wah kada, sampean rasanya sal itu fenomena. Mulane dadi wong alim kudu kaliber. Minimal kados kula niku jek ana hawane, masih ora jabat niku jek ana hawane. Ada orang jabat ora ana hawane entek. Napa? Kukut. Wong terus dalane kiai cilik, kiai tahlil, kiai mayit, kiai jenazah, pokoke jenenge weleh sakake. Padahal wong soleh, iso wae parek pangeran tenan. Mulane wis kadung parek pangeran, kula ijazah ya aja ngresula ben tetep dadi wali. Arek sampean ngresula mergo kalah populer mbek sedang jabat, ora sida dadi napa? Wali. Dadi kadung ambis ngoten niku nikmati mawon. Itfan wujudaka fi ardil khumul. Menisan. Dene kadung ora populer ngoten wis menisan. Gusti ibadah kula fisiri. Tapi ya, fenomena Islam ora tau diwawancarai wartawan. Gawe statement ya ada yang mendengar. Sementara yang punya otoritas keislaman di Indonesia paling NU, Muhammadiyah, MUI. Dianggap penafsir tunggal dalam tren-tren keislaman. Iku NU sing sedang jabat. NU kiai alim sing bodoh gede lah ra jabat misale ya rapati mandi. Paham? Lah coba sekarang ya, kiai-kiai yang khusuk-khusuk itu bendino ngaji tafsir, ngajari murid-murid walan tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi amilatahu. PB ne pluralisme.
Gelo ora gelo wis ngene. Kalah ho. Gue gedeng ya ora kena. Pancen dalam era kemajmukan kudu pluralis. Ya kowe tetep dalil, pokoke tetep dalil ya sing ikhlas sampean ora usah gremeng. Pokoke cung ya dawuh Allah walan tarto angkal yahud walan nasar. Hatta tatabi amilan. Ya artinya antar umat beragama itu saling ingin mengalahkan. Soal ana isu pluralisme kemajmukan ya iku omongane wong-wong cung ya aku ora melok-melok. Tetap harus konsisten. Kalau sampean tanya sama saya, "Loh Gus, apa berarti kita harus musuhan sama orang Yahudi Nasrani?" Ya enggak. Agama mengajarkan wa qulu linnasi husna, sama siapa saja kita baik. Tapi kita baik ini berdasar perintah wa qulu linnasi husna, bukan dengan alasan yang dibuat khas faham-faham modern sekarang. Yaitu misalnya atas nama sekularisme atau atas nama pluralisme. Kita sebagai ulama punya ciri khas sendiri. Paham? Jadi kula nyuwun nggih, kiai-kiai yang alim yang punya istiqomah ngajar, terus yang punya keyakinan pada kebenaran harus konsisten dan tidak usah nyesal. Terus kula mboten nate nyesal. Di umat kok sampean ra jelas mboten nate nyesal. Pokoke dadi kiai kudu siap ikhlas, mboten malah lara ati. Dadi kiai gedhe niku salame templek nu ngangge cek. Wis ngoten jelas komitmen. Mbek sampean sowan pisan cerita masalah. Jadi kiai ra ikhlas lara, malah nyeksa ati. Wis sowane ra nggawa-nggawa lapor napa? Lapor napa? Masalah. Masalahnya seru. Bojo minggat IP drengki. Lah umpama ra ikhlas wis lara kabeh. Dadi kiai kados kula niku lara. Anggere ikhlas nggih ampun. Ngrungokno omongane wong laporan ya ibadah. Ngrungokno umat ngeluh ya napa? Ibadah pun bar. Wis gak usah nganggo terminologi modern. Konsultasi 1 jam berapa? Ora usah malah lara ati. Ini kula terangaken. Nah, sekarang Israel yang sekarang balik. Israel yang sekarang itu nama sebuah nation, nama sebuah negara. Di mana pada batas teritorial tertentu yang di dekat Palestina itu bernama teritorial yang dibatasi sebuah undang-undang disebut nation bernama Israel. Kemudian di sampingnya atas nama nation pula, negara pula disebut Palestina. Terus di dekatnya situ ada Lebanon, ada Syria, ada macam-macam. Nah, Israel yang dibicarakan Al-Quran dan hadis itu auladiyah, anak turunnya Nabi sinten. Dan itu ujung-ujungnya nanti termasuk Nabi Muhammad. Mergo lagi misanan mindul. Mulane wong Yahudi Nasrani niku ketika Muhammad menguasai cerita tentang Nabi Musa, niku kaget. Kena apa Quran kok sering nyeritakno Nabi Musa? Iku cara saiki ini so ilmiah. Ben ulama Yahudi roh jebule yang menguasai cerita tentang Nabi mereka. Jebule malah Nabi sinten? Muhammad. Paham ya? Kena apa Quran kok sering bakas ceritane Nabi sinten? Musa. Mergo persaingan ilmiah, persaingan intelektual itu Kanjeng Nabi Muhammad mek pakar-pakar Yahudi, pakar-pakar Nasrani dan cara Jawane agul-agulane mereka ternyata Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa itu cerita Nabi Musa dikuasai betul oleh Nabi Muhammad. Bahkan tradisi Nabi Muhammad itu banyak yang terinspirasi oleh tradisi Musa. Misalnya Kanjeng Nabi zaman teng Madinah niku di hari Tasu'a itu banyak orang-orang Madinah puasa. Padahal mereka sudah Yahudi yang menyimpang. Yahudi sing napa? Kanjeng Nabi takok, hari apa ini sehingga kalian puasa? Iki yaumun najawwahu apa? Hari Tasu'a Asyura ya Asyura. Ini hari najawwahu fihi Musa. Hari di mana Allah menyelamatkan sinten? Musa. Terus Kanjeng Nabi wangsul kandha teng para sahabat, antum ahaqqu bi Musa. Kamu ini pengikut Musa yang sebenarnya, bukan mereka. Mereka sudah menyimpang. Harusnya kamu lebih puasa. Sehingga puasa Asyura disunatkan. Itu tidak ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, itu kaitannya dengan Nabi sinten? Musa. Paham ya? Lah terus ana akal-akalan fikih niku sing kula ora gelem sampean setuju kena ora ya kena. Nak poso tanggal 10 pas mirip wong Yahudi.
Lah trene hukum fikih niku kudu beda mbek wong Yahudi. Akhirnya aja poso tanggal 10 tok tapi dimulai tanggal 9 ben beda. Mulane teng fikih-fikih wonten ijtihad wa min sama karena inginnya itu beda mbek wong Yahudi nak kadung ra poso tanggal 9 disunatno poso tanggal 11 ben tetep beda. Kula zaman teng sarang sering cit. Aku ya mesti beda. Lah beda piye Gus? Ngomong poso aku ora. Aku kepengin beda kok posone repot ra karuan. Lah aku ora pati kuat poso, nek aku pengen beda ya nek wong Yahudi poso aku ora poso. Wong ape beda kok repote ora karuan. Itu gale anut sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nglakoni ngamal sunah itu kadang dilakoni kadang ora. Qobliyah, ba'diyah, terus termasuk sholat qiyamul lail kadang dilakoni kadang ora. Dan Nabi menunjukkan saat gak dilakoni beliau menunjukkan supaya jangan ada kesan bahwa itu wajib. Nah, mulane kula sering cerita, kula niku ulama sing rada nakalan, tapi tetep mlebu swarga. Mergo wong-wong anut sunah Nabi dilakoni. Kula anut Nabi sing ora nglakoni niku. Nggo nunjukno nak sunnah. Paham? Jadi kula pas meninggalkan pun dalam konteks sunnah Rasul. Dan itu sah, kalau ulama itu apa? Sah. Dan ulama harus menjaga konstitusi ini. Jangan sampai semua ulama itu melakukan sunat terus menerus, nanti dikira wajib. Tapi sing ulama sing sudah tidak ada rawan disuzoni, artinya orang itu yakin kalau itu ulama. Nah kok sampean kukut, tapi kan sampean ratraweh tetap kukut. Lalu kalau itu biasa, saya tuh kalau teraweh 30 hari Ramadan mesti buatan terawih 2 atau 3 kali. Nggih buatan delik nggih biasa nggih menapa. Karena bahaya sekali kalau ibadah sunat kemudian menjadi napa? Wajib. Itu rahmat betul. Nabi dulu itu qiyamul lail hanya sampai 8 hari. Ketika beliau di masjid tambah banyak. Terus beliau meninggalkan itu, takut dianggap napa efek dianggap fardu itu bukan karena malas nggih. Bahaya sekali, bahayanya itu begini. Sampai pancen penggaweane wis nyai dasar nganggur, traweh ya betah misalnya. Tapi kan banyak umat-umat yang miskin, saat traweh harus jualan bakso, saat traweh harus jualan kacang, saat traweh harus dia masih di jalan ngojek. Andai kan semua ulama mentradisikan traweh kayak keharusan, mereka akan divonis fasik, divonis umat Islam yang nggak peduli traweh, nggak peduli masjid. Tapi dengan tradisi tetap itu sunat ya enggak. Mereka tetap kita bilang orang-orang Islam yang soleh, yang tolabul halal, orang-orang Islam yang baik, yang sekarang tolabul halal cari rezeki. Ini penting. Kalau ulama itu pasti cara berpikir begitu, bukan karena malas. Jadi sampean boleh niru saya asal dengan kapasitas visi yang kayak saya, paham ya? Tidak apa-apa. Ini khas ulama. Bahkan seorang Aisyah yang zaujatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau pernah menyimpulkan begini. Wa in kana Rasulullah la yada'ul amala wa huwa yuhibbuhu makhafata ayyufrada alaihi. Dan sungguh Nabi itu mencintai sebuah amal, tapi beliau memaksa meninggal. Padahal beliau cinta sekali sama amal itu, hanya karena takut dianggap napa? Wajib. Dianggap wajib itu resikonya bagi kebanyakan orang. Nggih? Coba misalnya kita punya bayi, habis sholat wassalamualaikum, ibu-ibu lari ke rumah, apa yang menyusui bayi. Coba kalau semua kiai wiridan, apalagi dengan pakem-pakem yang ekstrim, malah sal wirid bawa kirit, semua wiridan kayak kedek. Bagaimana mungkin seorang ibu yang kesusu pulang untuk menyusui bayinya kamu hukumi kayak kedek? Kamu Islam model apa lagi kalau cara hidup vonis-vonis begitu? Faham ya? Sing bagian wiridan nggih monggo wiridan apa nek wis ngamal ora usah disemangat monis, ngamal juga plepak-plepok monis wong. Kalau kamu nikmati wiridan nggih monggo wiridan tapi ora usah plepak-plepok mantaisal wirid bawa napa? Wong sira di wiridan koyo kethek. Ini penting kula aturaken. Saya sebagai ulama akan ngomong ini terus. Saya ngomong ini terus di Jogja di mana-mana tiap saya ngaji. Biar konstitusi agama tetap yang wajib ya wajib, nggak boleh ditinggalkan. Yang sunat ya tetap sunat. Tapi jangan katakan bahwa sunat tertentu yang ditinggalkan oleh seorang muslim tertentu menjadi dia tidak melakukan sunat. Itu kriminal kalau sampai memandang begitu.
Seorang ibu yang cepat-cepat pulang untuk menyusui anaknya, jangan katakan dia tidak melakukan sunat wiridan. Dia memang tidak melakukan sunat wiridan, tapi kesusu nyusui bayi bagian dari kesunatan yang lain, dan dia tetap mendapat pahala. Jadi dia tidak kalah hebatnya dengan kamu. Dia nyusui bayi juga perintahnya Allah. Sekarang bakul bakso kesusu mencari rezeki juga perintahnya Allah. Kados kula sebagai ulama baru sholat jarang kula wiridan, nggih mutolaah. Ulama harus lebih banyak mutolaah karena ciri ulama itu ngajar itu identik dengan belajar. Apa sampai kan makomnya abid sinau ora paham wis ada wiridan ora repot kira-kira sinau bingungi engko entuk ilmu sitok malah nyesatno. Kula niku dalam hal ini itu sering saya utarakan biar kita tidak saling vonis, tidak saling menyerah. Abu Dzar dulu itu kalau sholat khusyuke ra karuan. Sampai ana wong wayahe ngulehno untane sangka alas ora sida muleh gara-gara salat Abu Dzar kesuwen. Kanjeng Nabi marah-marah. Afattanun anta ya Abu Dzar, apa kamu ingin bikin Islam ini bubar gara-gara wong sholat makmum kowe kecewa kabeh. Sampai Nabi itu punya aturan yang mungkin kalau orang senang wiridan itu tidak siap. Tapi ini hadis sahih. Kalau kamu sholat jadi imam, itu fal yukhafif, harus cepat. Fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat, karena di antara mereka pasti ada orang lemah dan yang punya banyak kepentingan. Fakana Rasulullah idza shalla wa sami'a sautan nabi khaffafa sholata ma khafata ayyakuna fihim ummuha. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat takut di antara Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, ya tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal, orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah sampai misalnya takok ngotot, maksudnya yo terawih sih ora apa-apa. Terus bariku kerja pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu ya kena. Kowe nek dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham ki napa? Paham ya? Kiai-kiai nak terawih jam 8 kok jam kerja. Mungkin jam 2 kena wayah wis mulai. Diwalik ngono. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok nek dadi kiai aja menang-menangan, paham ya? Sampean berani enggak ditantang gitu? Kan enggak berani itu. Mbok ya sudah, kalau terawih ya terawih dinikmati, golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mergo selen. Paham ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama tuh sampai nak sing biasa terawih ya terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampai tidak terawih. Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa tuh. Malah buat sinetron. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resi. Sama tidak usah istihad. Yang boleh istihad itu hanya ulama, paham ya? Yang tidak ulama tidak usah apa? Istihad. Ya umumnya orang saja, umumnya terawih. Ya sudah sampai ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah, itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Di Ihya itu ada cerita. Sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid bareng can nom-nom sing gagah-gagah. Suwe can nom-nom derekno Nabi iktikaf di masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih napa? Di sufah di teras. Pas beliau masih di teras ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning nggone sawah. Tapi Mekah ora ana sawah, Madinah ora ana sawah, pokoke ning kebon. Terus jare can nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halakana jaladuhu fillah.
Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo itikaf ra apik. Mosok gagahe ngono amen kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunya lah kabare. Apa komentar Rasulullah? Halla taqulu kadzalik. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang hanya sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijarah ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga apa? Ibadah. Akhirnya diketahui kalau fununul ibadah, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis yang sedang itikaf ya monggo itikaf, menikmati ibadah itikaf, yang sedang ke kebun dan mencari rezeki juga nikmati itu sebagai ibadah. Akhirnya nyaman. Sing kesel itikaf yang ujung-ujungnya dikai mangan sing seneng ning kebun. Paham ya? Mulane Kiai kuno duwe cerita. Niki cerita Kiai kuno, nek niki ora ono hadise wong cerita. Ana wong mondok kakak adik. Kiyaine iku makrifat. Sing adike iku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak wae, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kakak. Semua aman ngono. Lah dia lalawe ditakdir rong pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiyaine wadike. Sing didongakno ngalim ya adike. Sesuk kakake diceluk. Goblok. Kowe iku ngalim kok napa? Goblok. Mestine pertanyaanmu diwali. Kowe iku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine takokane ngene sinau masak bareng sinau krana iso mangan kok. Nek ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine adek mesti takok ngono sinau terus ra tau masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid iku jebule ya nakalan, mentang-mentang bojo mbek NS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sama tak bedai, kenapa Islam kota lebih bedah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misalnya di tabungan 200 juta. Itikaf mbek sangu ATM. Damai lho. Ora kesusu mulai, wong ning omah kulkas yo bek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf ya berdasar sesuatu yang dia punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman itikaf karena sedang kerja di sawah di apa juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi enggak apa-apa. Ya, makanya wau dawuh Kanjeng Nabi, halla taqulu kadzalik. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian ndak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik, untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf dong Rasulullah mlaku-mlaku. Ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku Abu Ayyub Al-Ansori. Ya kok dodoyan. Ya itu kan apa do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ora usah munafik dadi wong ora usah napa. Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo engko ape dikirimno wong Mbok wis padha ngakonine susah apa ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek paham. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dosokan rasa kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocokin dua swarga ya ben boleh pojok boleh ndi kok kowe entuk nggonde